arupi bunga, arupi material, arupi nopo kemawon. Wonten ing mriki Mas Andika Soeharto mboten boten saged menika menawi nopo menapa mugi-mugi perjalanan sanjenengan sedaya kangkeng dalu menuju wonten ing mriki didhasari manah ingkang ikhlas, manah ingkang sae dipun caket menika kangge amal gesangan. Kapan-kapan kula ugi wonten mriki mewakili menika almarhum Mbah Taman menawi gesangipun gadhahi kelepatan sengaja utawi boten sengaja dumateng panjenengan sedaya dumateng lingkungan mriki khususipun dumateng keluarganipun piyambak kula mriki menika ngaturaken pangapunten ingkang sakjatah. Kakaipun lan sakjroning menawi Mbah Taman menika kesangipun gadai yang menekau ambilan utawi ngambilakan dumateng panjenengan sedoyo buka kata buka sedi monggo mau sakit dipun musawakan dumateng keluarga dipun ingkang tasih bisa utawi ahli warisipun ngoten Pak Bu nggih. Alhamdulillah lan ingkang terakhir wasu doa resu panjenengan utawi persaksian panjenengan pilih jenazah menika termasuk jenazah saya nomor saya Pak Bu. Saya nomor saya. Alhamdulillah saya tak bisa buat kamu seluruh insya Allah saya tak mau Allah subhanahu wa ta'ala. Dan saya juga berusaha surat di Fatihah sehingga kita mengucapkan menurut jenazah ibu Rahman mengikuti persyaratan saya memiliki menuju peristirahatan terakhir menika karena Allah akan sah dan ridho buatan-buatan halangan studio kunoko kunoko ketemu baru ya. Biasa saat ini pun memang ibu-ibu tahlil di tahlil mulai jeng yang sekarang sonten ya ibu ya. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah disafati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila khusus jenazah itu bahkan ahli kubur al-fatihah ya ma'udhu ya La ilaha illallah.
Kayak so, mangkok.